lah kok penakon kowe. Dinten-teni gak teko malah pergi foya-foya duitku. Oh lah raimu aturanmu ora enek. Lho, duit arep tak nggih metu karo Mintul. Lah kok mbok saut kok maling ae. Lah nak tenan to, arep foya karo Mintul kowe. Gurene. Raso. Oh, ngejak geger. Aku nyapo. Aku piye to? Duit botol ndi? Oh alah kuwi to. Tenang lho, ora ora tak badhok duitmu. Ora ngonone, Dut. Duite ndang gorene kok dadak kene peni. Terus ora diubri terus aku. Ngono ya omong sing apik ora iso to. Pancik siteng wis saiki. Yo iya to, Dut. Lah tak delok selak mbok malah cilaka aku. Wong weruh dhuwit motomu ijo nek. Sik tadi, jel aku tak tekok. Lah nyapa nek Pakno awakmu kok mlayu? Wedi. Gak mlayu piye to, Dut? Risih kuping kuwi. Lah piye? Angger cedhek karo aku sing ditakoni mesti hubungan karo Tiwo. Takok piye, Pakno? Yo takok kapan nglamar. Masa malah rentang-rentenge disawang wong ora pantes. Jadi wong isin, Dut. Alah, raimu lek kowe kon nglamar Tiwo ora yo malah cekakaran. Tapi nek nglamar saiki aku wong siap, Dut. Omang sana lamar ora butuh biaya. Sak pucuk iku kuwi ireng ledi ra percaya aku. Oke. Duit ku ndi? Kok malah ngomong ae, Gurene. Kalau bandamu jikun dhewe. Piye to ki? Dire botol teko malik tangan. Lha kok malah mbok balekne to, Dut? Pakno ya, mbok suruh botol lek kanggonamu malih ra gelem nuku. Ngono andene lek ngomong, "Tendang lamar, Dit. Runcang-runcung disawang wong ra pantes, Dit. Selak isin, Dit." Cangkem lek cangkem bosok ya kowe iki. Pakno karepe piye to? Botol karo bongone delok-olokne. Lah kok koyo gak ro Pakno ae to, Di. Kok Pakno iki geding karo awakmu? Sak keluargamu lho ya katut digeding kabeh. Mosok to, Dut? Kok kebacut men to, Pakno? Mangkane lek duwe cangkem iki omong aja kemoncolen. Yo. Wis ngene, Dut, nak Pakno gak gelem nuku. Ku aku tulung. Golek pembeli liya kono lho. Dalam kan akeh to. Mosok gak ngesakne aku to kowe. Lek dina iki dia, sak donya ora nek wong bangun kecuali Pakno, terus mbok kon ngedol nang dine aku. Ya yo, terus piye iki? Apa ngene, Dut? Cara botok-botokku dhewe no piye? Kan omahmu ora enek jedinge. Terus terang dia, masih aku ndidit akeh. Lek kon bangun omah iki lho ra kere aku, males. Lah napa to, Dut? Bangun omah ben apik kok males sih? Iki lho dudu nggon aku. Wah, berarti mbok dol no. Iya no, suwi. Wah, kalah kere. Ya, dulu sing nang kene wae rada minggat kono. Ra rung lenggo no. Apa tak melu awakmu piye? Lah kok kere timen. Urung lenggo nang turu isor jembatan kono to. Lah aku mbok kon turu isor jembatan, engko nek kaline banjir, terus aku kelelep piye? Bah we klelep, bah we diuntal boyo, bah we kerot ora ngurus aku iki.